Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nazzalal furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamina nadhira. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu. Ingkang kawula hormati dumateng sedaya para kiai, sedaya para ibu nyai, sedaya calon-calon kiai, sedoyo calon-calon ibu nyai, sedoyo calon penghuni surgane Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, muga-muga sing rawuh kali Allah ditakdir dadi ahli swarga kabeh. Mboten kesupen dumateng sedoyo takmir musola An-Nur, insya Allah musolane barokah. Keranten kula riyin tahun 2021 sik manten anyar, paling rapi sik oleh setengah tahun kula ngaji rojabiah teng musola niki. Sing ngrungokne sik sak musola. Alhamdulillah saniki dadi akeh ngene iki, muga-muga tandane barokah. Tandane barokah niku ziyadatul khair. Uang niku lek uripe barokah, tambah umure tambah api ibadah. Nggih. Muga-muga sing rawuh karo Gusti Allah dadosne ahli swarga kabeh. Amin. Muga-muga tambah umure awake dhewe, nambah taat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tambah umure awake dhewe, muga-muga dadi tambah mempeng anggene ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sedaya sing rawuh dikabulaken hajat-hajatipun saking Allah Subhanahu wa taala. Sedaya sing rawuh napa sik kelingan utang. Jadi alhamdulillah. Majelis ngaji ngeten niki di antarane nyapa kok disenengi Rasulullah, mergo awake dhewe iso seneng karo ridho utawa seneng karo nopo sing ditakdirne Gusti Allah. Mergo nopo senajan utange akeh, senajan ning omah akeh masalah, awake kok gelem kumpul karo para ulama, gelem kumpul karo para kiai, gelem kumpul karo para wong saleh. Insya Allah ujian-ujian hidup dimudahne Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga benjing jenengan tangi turu kathah rizki saking Allah Subhanahu wa taala. Sik kemutan nggih. Nerusne sithik ngaji malam Sabtu rutinan teng desa Semanding. Allah niku paring rizki kabeh pira? Kalih. Siji jalur ikhtiar, sing nomor loro jalur qohron. Qohron niku dipeksa karo Allah Subhanahu wa taala. Lah ngeten iki termasuk rezeki qohron ini ngeten iki. Kula mang budal ra tuku aqua. Kalem to. Kuwi jenenge ra sida miliki merkosa. Ngeten iki dipeksa karo Allah. Jenengan lak budal ning griya ora angen-angen to apa ning kene oleh jajan apa oleh sego, ora angen-angen to. Dipeksa karo Gusti Allah. Lah ngeten iki lho, penakane Gusti Allah. Wonten kitab didawahaken termasuk rizki sing dipeksa karo Allah. Awake dhewe jarang lalekne, jarang kelingan, ya niku rizki ambekan. Wong niku ora enek sing iso nyeting ambekane.
kuwi kabeh peksaane Gusti Allah. Niku ya ambekan ya rezeki para rawuh. Aja dikira rezeki mikur duit ta nggih. Susah lek musuh wong wedok-wedok rezeki mikur duit. Minggo lek bojone mati ora masalah, penting duite akeh. Akhire we rabine. Susah wong lanang. Lakno akeh rondo iki mergo mikir wong wedok yo mikire rezeki mikur duit. Dadi bojone ambekan iki alhamdulillah. Saya ambekan to Pak, alhamdulillah. Bener. Tangi turu ditekoki sik ambekan to Pak, alhamdulillah. Berarti arep enek sing mukone wedak aku iki, ngono lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Mboten kesupen sedaya panitia Rojabiah Desa Jatinom. Betul nggih? Sedaya ingkang nyengkuyung wonten menika majelis, ingkang khidmah wonten menika majelis. Muga-muga kalih Allah jenengan dijoli sing langkung barokah. Amin. Bondone jenengan sing jenengan dalaken wonten dalu punika muga-muga saged nulungi jenengan besok teng akhirat. Amin. Sedaya sing rawuh, sing wis korban bensin, sing wis korban kerudunge teles, sing wis korban serandale dadi jeplok kabeh. Muga-muga besok iso nulungi awake dhewe ning akhirat. Amin. Mboten kesupen malih bolo-bolo media saking pondok Al Kamal Kunir Mbah Yai. Alhamdulillah ngaji malam Rebo niki tasik disupport karo Mbah Yai kula, Mbah Yai Kunir, Mbah Yai Asmai Mahfud. Mergo kula yo tasik khidmah teng pondok. Dadi khidmah niku penting, lumadi niku penting. Apa meneh awake dhewe khidmah dhateng agamane Allah Subhanahu wa taala. Intang surullah yang surkum dawe Allah. Lek awake dhewe gelem nulungi agamane Gusti Allah, insyaallah digampangne urusan donyane. Amin ya rabbal alamin. Pun ndak usah iman-iman lek berjuang ning agamane Gusti Allah. Contone mboten usah kata-kata, mboten usah ado-ado. Kula niku masa muda tak entekne ning pondok. Ket tahun 2007 sampai 2011 kula mondok. Tapi alhamdulillah suwene mondok ora ngurangi rezeki sing wis ditakdir karo Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Muga-muga jenengan putra wayahe karo Allah ditakdir sholih sholihah. Amin. Para rawuh ingkang minulya mau dielikne kalih Pak MC-ne ngaji niki live teng YouTube Mabes Bid'ah. Jenengan sesuk iso ndelok malih siaran langsunge menawa kesoting. Sing urung subscribe, subscribe nggih. Subscribe gratis. Selajengipun keranten niki awake dhewe kabeh kalih panitia dikumpulne wonten menika majelis dalam rangka kepingin mengeti utawa memperingati peristiwa luar biasa sing nate dilampahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yoniku Isra Mi'raj. Niki saderengipun pembahasan monggo kirim Fatihah dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng sedaya para sahabat, sedaya duriyaipun Rasulullah, khususipun dumateng sedaya masayih Nahdlatul Ulama. Muga-muga sing rawuh niki kabeh diakoni santrine Mbah Hasyim As'ari. Muga-muga sing rawuh kabeh pikantuk syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Li ridho illah wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala kulli niyatin sholihah khususan li jami'i Nahdlatul Ulama. Mbah Hasyim As'ari, Mbah Wahab Hasbullah, Mbah Khalil Bangkalan, wa usulihim wa furuhihim. Madallahu alaina min barakatihim wa karamatihim lahumul fatihah. Para rawuh ingkang minulya, niki kula ngaji ora kaya biasane. Rada ndredeg mergo disanding para kiai. Apa meneh Mbah Yai Towil niki biasanya sering jagungan kali Mbah Yai kula. Dadi yo ora penak, tapi mungkin nyuwun sewu Mbah Yai menawi bahasaku kasar,
Mergo kula yo tasih enom. Biasane ngomongi wong-wong lek alus ngono yo ora patek kondal. Marai penyakit wong maliran dan sekitarnya biasane ora dikenteng teter kuaploki ngono ora mari. Kadang wis diomongi sesuk wis kumat neh. Nggih napa nggih? Wis diomongi budal ngaji kon golek ridane Gusti Allah kadang yo golek nomor barang ya. Aku wong ya enak ya. Bagus. Aku wongmu aku jane. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rawuh ingkang minulya, Isra Mi'raj menika kejadian sing dialami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam rangka Allah menghibur kekasih. Dadi aja dikira lek wis dadi kekasih Gusti Allah, wis dadi kiai, wis dadi wali, wis dadi napa kemawon terhindar dari cobaan. Paham? Paham? Mending awake dhewe nrimo cobaan kang ngene Gusti Allah kanthi legawa daripada dicobain tangga. Paham? Paham? Apa malah marem dijajali tanggane? Eh, nyatu ya wong ngamuk. Keranten ngeten para rawuh ingkang minulya, Kanjeng Nabi niku saderengipun kalih Allah di Isra Mi'raj. Kanjeng Nabi mengalami musibah sing beruntun. Sering kula critane teng pundi-pundi, kados garwane Kanjeng Nabi seda, pamane Kanjeng Nabi seda. Bahkan Al-Qur'an niku dangu mboten turun. Akhire Kanjeng Nabi dinyek karo wong kafir. Rasulullah susah. Mergo secara psikologis, bahasane. Apa psikologis ya? Secara kejiwaan Rasulullah itu mengalami sakit hati yang luar biasa karena orang-orang yang dicintai meninggalkan Rasulullah. Rasulullah riyen itu diajeni teng Arab mereka. Mergo Rasulullah gadah diantarane bojo sugih ya niku Sayyidah Khadijah. Terus Kanjeng Nabi yang duwe paman sing luar biasa dadi tokoh suku Quraisy ya niku sinten namine? Abu Thalib. Akhirnya dekengane Kanjeng Nabi satu persatu meninggalkan Rasulullah. Akhir Rasulullah susah. Melakno sak wajare wong niku lek ditinggal bojone mati mesti susah. Enek apa ora wong darah jati nom sing ditinggal bojone mati malah seneng? Oke. Okay. Umate sapa ya ngono. Wong wedok biasane. Kok randang mati ket ngene to Pak, ngene iki aku ngopeni awakmu rong taun ya beh. Luwe empok. Wong lanang ora kena dikapak-kapak nih meh dadi kembang amben. Enen ora wong wedok sing ngono kuwi. Oke. Ya Allah. Lek umat Kanjeng Nabi niku para rawuh, ajek kudu niru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi yo susah. Akhire dihibur karo Allah, Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj ne kalih Allah Subhanahu wa taala. Akhire pun singkate cerita Allah majib neneng Rasulullah, majib neneng umate yoniku sholat ringkese limang waktu. Aslinya biyen seket. Waede limoi bolong-bolong. Apa meneh? Seket. Terus menira kau berkelon. Pemeneh sing kiai-kiai mek sholat. Akhirnya baru kaya nek nabi sing rojok berengkel. Jenenge Nabi Musa, oh Nabi Muhammad brengkel gitu. Nabi Musa, neng konai Nabi Muhammad ini soan, terus diengkel Nabi Musa. Muhammad umat murah kuat lek seket, jalu okortingan, jalu o diskon. Jadi diskon ni, terus kat dia nenek, gitu. Pemuda yang terniki usume arpe poso terniki, oke diskonan. Tapi salate ojo di diskon, weh. Salate pangga. Akhiripun awal JKB. Karo Allah, karo Rasulullah dikon nerusne sujud yoniku sholat limang wektu. Niki kudu dicoba tenang. Keranten dawe Allah Subhanahu wa taala ketika Isra Mi'raj niku teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad, inna tuhfata ummatika as-shalah.
niki wonten teng kitab Ihya. Muhammad, buahe umatmu, umatmu iso ngrasakne kesenengan urip kuwi lek gelem nglakoni salat. Saged napa? Eneke sinten iki sing sakniki rada viral tukang nangani wong rada ranggenan. Pak Yai Purnomo niku. Ya toh? Niku yo mergo mesti akeh wong sing ninggal salat. Wong kok iso njaga salate ora mungkin pedot ta. Uteke niku lho Bu. Senajan to utang ning endi-endi, senajan to masalah akeh, ora mungkin pedot. Lah nek awake dhewe muga-muga sak duriyae karo Allah dijaga salate. Amin. Diterone bareng-bareng nggih. Dongane terone bareng-bareng nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbij'alni muqimash shalah wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab sing wis hafal maju tak wae 50.000 Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Tumo niki tumoni Nabiullah Ibrahim diabadikan wonten Al-Qur'an. Akhiripun Nabiullah Ibrahim terkenal dadi Abdul Ambiya, bapake para nabi. Mergo Nabi Muhammad silsilahe sampai saking Nabi Ibrahim alaihis salam. Mlakno lawai di tahiyat terakhir niku mesti ndongakne Nabi Ibrahim. Enten sing apal? Lali, Gus. Kira-kira bar salam langsung kencing ya. Lamcing bar salam langsung kencing. Ngalam pelencing. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngeten para rawuh. Nyapa kok sholat niku penting? Nyapa kok sholat niku penting? Mergo wong urip kok mikur lair ning alam donya tok. Kemudian balik, bar balik terus jatuh cinta, bar jatuh cinta terus stres, mergo ditinggal gendakane, bar kuwi pelampiasan terus rabi, bar rabi terus mikir gaya omah, gaya anak dan lain sebagainya. Kuwi remek bedane menungso karo wedhus. Wedhus iki siklus kehidupane yo mek ngono kuwi. Halo? Kene nek bedane jenengan iki lek bengi ngeloni wedhus apa ngeloni menungso, cek endi sik? Pasanganmu ahli sholat apa ora? Mosok wayu-wayu kaya babi. Maksudnya ora tau sholat maksudnya? Ganteng ganteng kaya wedhus ora tau sholat mek mangan emekan. Lek ora ngono mek gur kumpul bojo emekan ora tau gelem sholat. Mergo dawuh pun baktu sahabat wonten Ihya Malih teng bab asrarus shalah niku didhawuhaken yuhsarul mar'u yaumal qiyamati ala mithli hayati sholatihim. Besok awake dhewe teng dina kiamat niki karo Gusti Allah dikumpulne karo menungso-menungso liyane ning platarane dina kiamat dalam keadaan padha karo pas nglampahi sholat. Lek jenengan sholate ora iso tenang, ora iso khusuk, sholate sak karepe dhewe poyang paying uteke teko ndi-ndi. Besok ning dina kiamat jenengan yo bingung ning kono. Mergo sholate dalam keadaan bingung. Paham? Paham? Halo? Mulakno enten ulama ndawake ketika awake dhewe nglafale takbir Allahu Akbar. Kok sik kepikiran bojo, kok sik kepikiran anak, kok sik kepikiran omah, kok sik kepikiran mobil,
kok sik kepikiran sugih tangga, berarti sing gede sanes Allah, sing gede berarti tanggane. Paham? Jadi ketika wae dia Allahu Akbar, lek iso segala masalah niki diselesaikan. Awake dhewe belajar anteng, belajar khusyuk ketika soan Allah Subhanahu wa taala. Mulakno ibadah niku sing paling apik salat. Ibadah niku sing paling apik salat. Dari Imam Ghazali. Nyapa kok ngono? Mergo salat niku selain ibadah zahir, yo ibadah batin. Ora kenek salat di batin tok tanpa centak-centuk. Alah penting kelingan Gusti Allah. Oh, Gusti Allah ora ngerti aku repot. Ya toh? Gusti Allah ora ngerti sapiku mah meh waya ngarit. Tak ra luhuran ae, ku bar luhuran ora ngerti pangeran aku kesel terus aku leren turu. Hooh cangkemmu. Ya toh? Ora kenek salat niku di batin tok. Ya ora kenek salat nek gur centak centuk tok. Bapak angelmen ngasine. Ya pancen ngene iki. Lek kepengin centak centuk tapi salate sah nderek jamaah. Nggih. Ora iso lek salat dhewe rawan ra diterima lah piye? Wong malaikat ora bingung. Cah iki nyapa senam ta salat iki. Ya toh? Salat kok ramuni belas. Mlakno salat niku ibadah sing sempurna. Enek ibadah zahire awake dhewe, enek ibadah batine awake dhewe. Ibadah ya enek sing zahir tok, njaba tok. Contone napa? Ro'an. Ngedekne apa iki? Panggung, ngedekne terop iki ora kenek nek gur ndonga tok ya ora ngedek. Sedekah ora ngetone dhuwit ya ora. Sedekah. Ngoten lho. Saget apa nggih? Ya enek ibadah sing jeroan tok. Jawabannya menang, ranyapa-nyapa, tapi jeruannya kelingan Gusti Allah zikir, niku ibadah batin, sholawat ibadah batin. Lek nyata niki zahir batin sing kelingan naro Kanjeng Nabi. Ngono lho, aja sampe nabuh terbang kelingan pacarmu. Lek live TikTok pisan, lek ono video call. Cah mendu ya aduh. Ya lho. Oh, apa bu? Santri pekok. Itu aku lho si ngomong. Lah, lek sholat niku para rawuh ibadah sing sempurna. Zohire yo kangge, batine yo kangge. Mulakno dawuh Quran, qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim. Sapa sing muni sahun? Sahun kok lali lho. Masa wong bejoe sing salate ora tahu lali maksude. Khosiun. Lek sahuni jus 30 karo aita kae. Termasuk wong sing bejo donya akhirat niku iso njogo salate. Melakno aja sampe awake dhewe iki repot nyambut gawe, repot napa mawon sampe ninggal salat. Penting niki. Bahkan diantara lafad sing dibolan balani pengokeh karo Allah ning Al-Quran, sholat. Jadi ngecek darah percaya. Jumlahnya okeh bar lafad sholat. Ngumpuli jumlahnya lafad setan. Niki maknane piye? Aidil luwe okeh le iso kelingan sholat daripada mikur kelingan setan. Setan lagi kelingan wis ketok dhewe. Pomene setan-setan budungan atau setan sarungan. Kue salat yo kelingan, tapi ini mak kelunting. Lawi sing gedhi kira-kira, pangerane apa keluntingnya kue kira-kira? Keluntingnya cilik ya, lek gedhi apa? Keluntung. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramila saking menika, muga-muga wae dhewe kuwabeh karo Gusti Allah mantun acara Recep niki. Tambah demen nglampahi salat. Amin. Tambah demen nglampahi salat. Amin. Mergo dawuhipun Imam Fakhrur Razi wonten kitab Mafatihul Ghaib. Napa kok peristiwa Isra Mi'raj niki Allah ndak melafat abdun. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Tak cak mikir nggih.
ora apa-apa. Wis biasa mikir lombok, mikir gampang-gampang, sok jak mikir ngaji angel. Teng Quran niku Rasulullah kan ya Allah mboten nate jangkar oleh nyebut Rasulullah. Mesti nabi, mesti rasul. Ora tahu Allah nyebut Muhammad, beda karo nabi-nabi liyane. Lek Allah nyebut Nabi Musa ya jangkar, ya Musa, ya Adam, ya Yahya, ya Zakaria ngono. Tapi lek arep Kanjeng Nabi mboten nate, Allah niku jangkar. Ya ayuhan nabi, ngoten niku laqad kana fi rasulillah. Mergo Rasulullah dhewe niku karep Allah disenengi di antara nabi-nabi liyane. Tapi nyapa para lawuh ning ayat subhanallazi asra bi abdihi. Nama lafat abdun. Orang gawe lafat rasulun utawa Muhammad. Subhanallazi asra bi rasulihi kok ora ngono. Tapi kok bi abdihi. Alah ra tau mikir, Pak. Angel lo maca bener harokate wis luar biasa apa meneh mikir lafate. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Muga-muga niki mengke diridani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Mergo bahas Quran nggih. Mergo bahas Quran. Mergo para rawuh lek jenengan kepengin diunggahne derajate karo Gusti Allah, jenengan kepengin diunggahne derajate karo Gusti Allah, rumangsa dadi kawula. Diabdihi. Eneke wong ora munggah derajat, eneke wong sugih ora diajeni, eneke wong berpangkat ora diajeni, kuwi biasane dhewe duwe penyakit ati rumangsa gedhe nandini Allah Subhanahu wa taala. Paham? Akhire lekas mobil api une ita itu. Lekas lemahe ombo ita itu. Niku mboten bener. Sing bener piye lek awakmu kepengin terus diunggahne derajate karo Allah, tetep lek nang ngarsane Gusti Allah ngaku dadi makhluk, ngaku dadi kawula, gen diunggahne derajate karo Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala Muhammad. Padha jenengan urung patek lancar maca Quran. Aku wis iso maca Quran, wis iso khatam barang, wis tak apalne barang. Ora oleh aku ita itu karo jenengan. Alah kowe iki arep aku swargane midura ora oleh. Mergo dosise wis beda. Wong sing tak eling-eling wis rubatalin minal Quran wal Quranu yal anu. Okeh wong apal Quran, okeh wong maca Quran tapi dilaknati karo Quran. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngoten lho. Lah jenengan yo ikra'ul Quran, maca Quran kabeh. Khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamahu. Ngoten niku. Ketika awake dhewe wis munggah level ibadah, wis munggah level menjadi kawula, awake dhewe harus menyesuaikan kadar penyakit, menyesuaikan dengan kadar obat sing kudu dirungokne. Lah sing urung iso maca piye? Nderek salat jamaah. Nggih. Sing urung iso maca Quran piye? Urung iso at-tahiyat piye? Urung iso Fatihah piye? Nderek salat jamaah. Niku mengke panggah diterima Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus yang masih iso istiqomah sholat jamaah piye? Aja rumangsa mulya karo tanggamu sing durung gelem nglampahi sholat. Paham? Melakno kadang nyuwun sewu, eneke kiai iki ora tek diajeni karo masyarakate. Biasane kiai ini rumangsa bener dhewe. Halo? Halo? Pada sing bener dhewe namung Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngoten niku mlane dhewe kabeh belajar. Kabeh belajar. Melana teng NU, teng Nahdlatul Ulama niku enek tradisi tabayun, enek tradisi padha golek bener. Maksudnya piye bener niku kudu dirembuk nih, ora oleh rumangsa bener. Mergo sing paling bener namung Allah Subhanahu wa taala. Kenyapa ya tangga kuwi ora iso salat ya? Kenyapa ya tangga kuwi ora budal salat ya? Sebagai kiai, sebagai tokoh masyarakat kudu ndelok latar belakangnya se nyapa ya ora gelem salat. Oh kira-kira ekonomi lagi melemah. Golek ekonomi melemah iki piye ya amre nulung ekonomine wo golekne lapangan pekerjaan ngoten ora oleh langsung ngelokne ora oleh langsung ngelokne. Melakno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing masyhur Rasulullah tetep nulung wong kafir. Rasulullah tetap dulang wong kafir, senajan to wong kafir niku ora hormat karo
Rasulullah. Mergo Rasulullah duwe harapan sapa ngerti anak turune iso dadi penerus agama Islam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku pentingnya salat. Bahkan Kanjeng Nabi nate dawuh wa qurratu aini fi salat. Aku iso tenang urip, aku tenang menjalani kehidupan lek iso nglampahi salat. Pun monggo donga bareng-bareng nggih. Donga bareng-bareng wulan Rajab nggih. Mungkin diterusin nih. Allahumma setunggal wau pentingnya sholat mergo wong urip niku ora cukup mikur rabi utawa golek rezeki to kudu dibarengi karo nglampahi sholat gen enek bedane menungso karo kewan. Saged ditampi, saged ditampi. Niku sing nomor setunggal. Lajeng sing nomor kalih, nyapa sholat niku kok penting, nyapa sholat niku kok diwajib neng awa edw kabeh. Mergo Kanjeng Nabi tresno neng awa edw kabeh. Buktine tresno nopo awa edw niki gen enek hubungan antara makhluk karo Gusti Allah. Awa edw niku lo kadang sholat ora kelingan Allah apa meneh ora sholat. Sholat niku lo kadang kepikiran dunyo apa meneh ora sholat. Mulane sing nomor kalih pentingnya utawa hikmahe sholat niku diwajib ning awake dhewe kabeh mergo sholat niku silatul mukmin bainar rabbihi diantara penyambung antarane wong mukmin terhadap Allah Subhanahu wa taala. Halo. Buktine napa? Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku mikrot sowan dateng Allah Subhanahu wa taala, malaikat Jibril mboten nderek. Niku namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalih Allah Subhanahu wa taala. Wonten riwayat didhawuhaken faqana qaba qausaini au adna. Kanjeng Nabi kalih Allah niku jarake ketika mikrot niku namung rong kilang. Saking senenge atau saking cedeke Allah kalih Rasulullah. Posisine Rasulullah ning ngarepe Allah pripun? Enten riwayat sing dawuhne kados atahiyat akhir. Timpuh. Niku Kanjeng Nabi dawuh teng Allah at-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Niku dawuh Kanjeng Nabi teng Allah. Keterangan niki wonten teng kitab I'anatut Thalibin. Mantun niku Allah jawab teng Kanjeng Nabi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Niku sinten sing dawuh? Allah. Assalamualaikum. Keselamatan muga tetep ning ngatas sisiro ya Muhammad. Assalamualaikum.
ayuhan nabi, awakmu sing dadi nabi. Niku jawabe Allah atas Kanjeng Nabi dawuh attahiyatul mubarokatus. Mergo Kanjeng Nabi apian karo awake dhewe, mergo Kanjeng Nabi apian karo umate, karo Kanjeng Nabi ditambahi dengarsane Allah. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Karo Kanjeng Nabi terus ne, assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Dadi wong sing gelem nglampahi salat, wong sing soli-soli riyen pun nate didongakne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku apikane Kanjeng Nabi. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Akhire para malaikat sing wonten teng aras, sing enek sing ning langit ku kabeh asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Bayangkan ibadah apa nek sing mulyane ngumpuli salat. Enek percakapane Allah karo Rasulullah, enek sambutane para malaikat. Niku eneke ya mikur teng salat. Mulane salat niku ibadah sing sempurna mergo melibatkan Allah, melibatkan Rasulullah, melibatkan para malaikat. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku sing nomor kalih wau napa? Hikmahe salat mergo tondo apiane Kanjeng Nabi ning umate, gen awake dhewe niki merasakan betapa indahnya hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Niki ora kena di definisine mboten saged. Iso uga wong sing salate seneng kuwi dalam keadaan sakit hati sing luar biasa. Ya iso. Mergo sakit hati diapusi kancane, diapusi tanggane, dilokne bojone, akhire nglampahi salat. Oh, ternyata di dalam salat menemukan ketenangan. Iso wong ngono kuwi. Enek sing budaling masjid, budaling langgar, montore wapi, serandale wapi, sak rukuwe. Tapi bar salat malah sumpek. Lah piye serandale ilang? Halo? Nah, berarti kowe iki arepe sowan Allah dadak pamer neng menung. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Ana kathah cerita wali-wali masyhur salat nggawa mobil api, mulih mobile dicolong maling biasa. Sampai mobile lho dicolong maling ora krasa, mergo ngrasakne nikmat hubungan karo Allah Subhanahu wa taala. Dadi ora kadang jangan blendrange glonteng ngene wis kelingan. Cuk kucingku. Heh. Piye to? Nah, malah iso ini sane kiai enggak suka aku. Nah, di skip, Bang. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing nomor 3 para rawuh. Jam piro iki, Bang? Jam 5, Gus. Ditinggas ya. Sing nomor 3, hikmah salat diwajibne ning awake dhewe kabeh. As-shalatu nurul mukmin. Salat niku iso dadi cahayane awake dhewe besok teng dina kiamat. Dadi malaikat niku penak lek niteni wong apik karo elek, raine pereng apa ora. Senajan to ning donya iki lek mupukuran enek kok 3 cm kowe kok ora tau salat lebut raimu ning kono. Lek dijak serius wong-wong ora paham. Senajan to lek mupuri raimu popolan, kowe kok ninggal salat, kuwi sing mareng set ning jero kuburan lho. Ya alhamdulillah emek daging rasa wedak ya. Apa meneh matine pas budal gendaan. Modar malah marem cacinge. Mulane salat niku dadi nur simabum fi wujuhihim min atharis sujud dawe Quran. Besok sing dadekne awake dhewe niki penak golongane wong apik apa wong elek didelok bekas sujute. Halo? Halo? Senajan to raine elek maribasan, ireng, kuru. Ya toh? Ngruwokan kaya sing ngomong. Tapi kok sregep salat, sregep maca Quran, sregep zikir gampang. Yaumata biadu wujuhu atas suatu wujuh. Besok malaikat iki goleki dhisik dhewe. Ngene-ngene. Niku lek gambarne guru kula biyen
kaya wong mili iwak nih lho, Bu. Ngertos iwak. Iwak ile api are lelekan wong diten to. Kuwi iki sajake polosan iki nang disisi-sisine sret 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 sret. Dadi yaumul hisab iki cepet banget. Mergo umat Kanjeng Nabi kena didelok saka sorote wajah. Lah wajahe dhewe besok dileput kabeh dipangan cacing. Sing iso abadi napa? Sorote bekas sujud. Muga-muga wae dhewe sing ayu-ayu, kae dhewe jenengan sing ayu-ayu muga-muga ya sujud. Nggih, ya sujud. Aja sampe eman-eman karo wedake terus lalu hurang. Pokoke pas dolan ya toh? Wah iki tas wedaan gek luaran iki enek opone jenenge? Skincare. Iya aku ngerti jenenge renorno to. Enek serum, enek nang opo? Toner. Apa? Toner. Toner. Wis skincare umume, Bu. Kan renorno to. Oh kuwi iki mergo eman-eman karo kuwi sampe ninggal salat. Nauzubillahi min. Mekur nenteng niku lho, wedake iki lho. Lah wedak sing abadi sing ila yaumil kiamah iso digawa. Lek jarine wong saiki wong modern iki gen ID iso cantik inner beauty. Yo banjerune gen apik. Sering-sering ngowu, du, sering-sering ngoso salat. Kuwi ta senajan to raiku koyo ngene ora patek penak bisa jarine wong-wong. Tapi aku masalah rabi ora kangelan nak cak. Ngerti dong. Gampang, eh ngerti dongane. Yo kuwi lho mergo Rabbi Firli warhamni wajiburni cukup ya Gusti Allah wae rabi cukup bojo enek wae duwe anak cukup bojo anak enek ngono kuwi gampang sing penting awake dhewe nderek Rasulullah. Ah kan saiki wakai to wong ayu terlambat nikah wong ganteng tersakiti ya toh lepas iki ra sido sori ya Pak Dur ya. Alhamdulillah. Wes, yo coba mau urung balik lho. Oh, niku nggih, tiga dicekelin tenanan. Napa kok salat niku diwajib ning awake dhewe terutama ning umate Kanjeng Nabi. Soale ning akhirat iki gampang ngono. Kanjeng Nabi kok kayak mesti bolaku kayak, kowe mesti umat kowe wajahe cerah-cerah, wajahe cerah-cerah. Lho Islam to yo, Islam kok puweteng raimu. Biyen ora tau salat to, Kang. Lah biyen gek no ayu dadi primadonane desa, biyen tapi ora tau salat. Yo alah, ayu-ayu ora tau salat. Dadi intipe neraka, paham? Nah, ciri-cirine ono kuwi. Wis muga-muga wonten manfaate. Wonten barokah iki. Sekedhik mawon niku wau sekilas nyapa kok awake dhewe karo Gusti Allah, karo Rasulullah diwehi kewajiban salat diantarane tondo senenge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ning awake dhewe kabeh. Merga Rasulullah kepengin awake dhewe kabeh niki besok mlebu swargane Allah bareng-bareng. Amin ya rabbal alamin. Aja sampe mlebu swarga dhewe. Hukume haram. Swargane ludang. Jajal kowe ning kono ning swarga dhewe, oke kowe ra gorek pisan. Ora bingung goleke kancamu ning neraka. Kowe marang-marang prakobong pisan. Ya Allah, alhamdulillah. Mulane Qur'ane ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum narom. Dadi ora oleh mlebu swarga dhewe, lan ngaji bareng ngene iki peristiwa Isra Mi'raj ngene iki awake dhewe kepengin bareng-bareng mlebu swargane Gusti Allah. Pun hukumku sing rawuh besok kabeh ahli swarga nggih. Amin. Kabeh sing rawuh besok mlebu swarga bareng-bareng nggih. Amin. Gandol para kiai, gandol para ulama, terutama gandol para masayih Nahdlatul Ulama. Al-Fatihah.